Salam rahayu kagem sedaya sederek-sederek ingkang sampun kersa mirsani video sinau Jawi. Video sinau Jawi antawisipun inggih menika sinau masak, sinau usaha, mlampah-mlampah lan sak piturutipun. Nyuwun pangapunten saderengipun menawi kathah kalepatan asalipun kula matur wonten video menika. Menawi wonten saran masakan sederhana ingkang saged dipun praktekaken wonten video menika, monggo dipun serat wonten kolom komentar. Matur nuwun. Wekdal menika masak bakwan jagung manis kaliyan wortel. Jagung manis tunggal, wortel setunggal, bumbunipun ngagem bumbu cemplung. Inggih menika sarem, penyedap rasa, kaldu sapi, rica bubuk, tepungipun ngagem tepung terigu sekedhik ingkang protein rendah, tepung beras sekedhik, tepung maizena sekedhik, tepung bakwan saset setunggal. Jagungipun dipun serut, wortelipun dipun potong korek. Bahan-bahan yang sampun tumepak kala lawuh dipun lebetaken wonten wadah ingkang ngagem ngaduk. Dipun tes kentelipun, menawi sampun cekap
kentalipun pas, siap dipun goreng. Dipun goreng dugi rampung. Bakwan jagung manis sampun mateng, sampun siap dipun dhahar. Matur nuwun sampun mirsani lan subscribe video menika. Menawi wonten saran resep masakan sederhana, resepipun saged dipun serat wonten kolom komentar. Kepanggih malih wonten video salajengipun. Matur nuwun.